Bu, ibu kagungan gadah ingon-ingon. Gadah ingon-ingonin apa? Ya cok kucing toyo. Pantesan durasi ceramah tenggene gula niki 2:30. Kia ini kuru-kuru modele ngono. Mergo jamae ngeyel-ngeyel kaya jenengan to, Bu. Aku kan wis ngomong, hewan unggas, ya aja kucing to. Tumai ngon-ngon lek jawab ya bener. Dengon-ngon duwe apa? Kucing. Unggas iki kaya to ayam, bebek, mentok. Niku unggas. Wis takon karo jenengan wong wedok malah sesat aku takon karo wong lanang-lanang. Pae. Pae. Assalamualaikum. Nun sewu bapake kagungan gadah ingon-ingon. Gadah napa ingon-ingone? Luwi sesat meneh iki. Manuk. Surat maksudnya manuk apa? Sing dimaksud teng bapake sebelah kanan, manuk kuwi manuk sing ana matane. Gemes aku ngajak karo kulo ngene iki modele. Ning senajan manuk niku kategori unggas, nanging nek disembele ya mesake wong pupune mon sak kempole mumpuni. Cilik loko dagingnya ya jadi sembelih. Lagi mumpuni wong aku wong sugih. Nanging durung kurban lembu kalian mendoten hara ya Idul Adha. Nyembelih apa wong randu ingon-ingon. Tuku daging ayam. Merak ketang arah sekilo. Dimasak rica-rica ketika hara ya Idul Adha. Radoyan ayam. Tuku iwak laut. Merak ketang arah sekilo. Pokoknya wong sugih yang belum berkesempatan kurban sapi atau kambing. Disunahkan tetap nyembelih hewan unggas utawi masak ayam dimasak sing enak ketika hari raya Idul Adha dalam rangka menghilangkan rasa tomat, menghilangkan rasa rakus, menghilangkan rasa serakah, menghilangkan rasa geragas, you know geragas? Ah yes, I do padel. Geragas bagi wong sugih. Pertingi ini. Apakah di desa Gulon ada wong sugih tapi geragas? Oke. Wong sugih nanging geragas kuwi wis jare ngakune sugih tapi ora melu kur. Nah, aku direwal ngucap ban ngono kuwi. Boleh ngaji nganti jam 5 sore ulang. Jawabane ya. Long. Wong sugih nanging geragas jarene sugih tapi rame lukur. Tapi malah ngarep-arep bagian. Ana wong gulang ngene ngono kuwi? Pak Lurah. Dan saya dalam yang diterang Mbak Lora, kalau ini pas Idul Adha, wonten gulon menika nyembelih kurban lembune pinten, mendone pinten. Subhanallah, luar biasa Pak Grangendikan, gulon wingi kurban sapine 17. Waduh, saya sampai rakan ada itu. Sombong amat. 70 malah sapine subhanallah. Sapine 70 guys. Berarti piyai kulon piyaine soge Allahumma. Amin. Sedangkan wong soge nanging gragas jare soge tapi rame lukur. Tapi ngarep-arep bagian. Malah sengaja pas Idul Adha kawit isuk ora masak. Ketungkul ngulek bumbu karo nyiap-nyiapno sunduke sate malah karo ngedumel jarene lurae.
bulan sakini pitung puluh pedusnya sampe rakena detung masa setengah lima sore bunda terasa kaget ya. Niku namanya wong suke tapi ngerak sebab wong suke jangankan nerima daging kurban kok dijual, hanya dicari keuntungannya saja bagi wong suke haram hukume. Karena wong suke ketika nerima daging kurban itu bukan bagian dari daging kurban, tapi sekedar bebunga utawi hadiah. Kecuali si miskin, maaf ngapunten, wong miskin ketika hari raya Idul Adha kan lek nopo bagian rada kathah. Yo dagingnya indah sebuntute bengkile sakelulangnya kinompo, tapi kan yang namanya miskin gak punya kulkas. Sekali-kali aku liat cerana rada keras nih, ya Allah lagi beningan kapi kaya radiator. Sana aku wedang susu ya doyan. Kita nebor apa ngertian kuyonan bubur wanti lawan sewa alhamdulillah niki kula nggih bersyukur pun paringi wedang klopo niki nek kloponis bener-bener klopo tua niki mboten kelapa muda melih tapi rada mending ini ana panitia kata sing maringi kula niku sengaja nyukani cengkir kenapa kok penganten anyar dikeki cengkir jare ben kenceng lek jungkir ngono. Lamon menungsa dicoba kelawan sewu ping 30 dina sebulan sama dengan nunjuk. Tadi kalau ada warga masyarakat desa kulon kok penghasilan dalam satu bulan lebih dari 5 juta ikut termasuk kategori wong suke wong suke contohnya camat kapolsek dan ramil ki wong suke. Sebab nopo gaji sebulan itu di atas 7 juta. Nanging wis kepotong cicilan karo tagihan. Rasane nggih Pak Camat. Nggih, saleh kula mireng-mireng kabar Pak Camat niku galih gagah nanging nyilih. Lek nite mobil iso nganggo rasa adol. Makan aku Pak Camat. Mugi-mugi Pak Camat salam Pak Kapolsek Pandaramil gajinya yang barokah. Bersih sak putra wayah. Dadosaken lare solih-solihan. Kalau Pak Camat Kapolsek Pandaramil beliau abdi negara plus Pak Camat PNS, kula wani nyentil. Tapi nek kepala desa niku enggak PNS, niku nyalon modal piyambak. Anu nuwun sewu Pak Lurah. Kepala desa sudah berapa periode? Oh dua, subhanallah. Saking padarane kaya kayane pun balik modal gitu. Dan saya mohon izin Pak Lurah, ini memang agak privacy, tapi ya masyarakat boleh tahulah. Kalau kepala desa itu gaji sebulan berapa? 3 juta, baru kali ini ada lurah jujurnya luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat lurah, bulon. Saya tak ngitung, tak ngitung 3 juta. Sedino jatah blonjo 200 sewu ping 30 dino sama dengan 6 juta. Gaji lurah bulon sedino 3 juta. Berarti ki Pak Lurah ora suki malah kudu nampa BLT nih. Tapi sekedar kalau kepala desa kan ono bengkoke. Berarti ora sida nampa BLT. Sugih padha kali jenengan ngapunten ingkang kathah. Piyayi sugih niku tengene bulan Dzulhijjah kaparingan sunnah muakkadah nglakoni ibadah kurban. Tapi saumpama mumpuni wong aku gaji kan 3 juta lek dadi lurah.
Taun wingi wis kurban, sak umpama taun sak niki kok kula mboten kurban niku kepripun mboten napa-napa Pak Lurah. Nanging menawi wong sugih kok belum berkesempatan kurban kambing ataupun lembu, maka wong sugih tetap disunahkan nyembelih hewan unggas, hewan peliharaannya sendiri.